goyang bersama Wahyu Budaya asik-asik. Ya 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 ya. Dapyak budale prawadya bala anite turang kebiar busanane sorake bota rupa arek sroku muro saya kita ditolado tanpa Wahyu Budaya. Goyang kiri Wahyu Budaya asli lo. Gapyak budale prawadya bala ngantite turangga kebiar busanane sorake bota rumpung ora sroku muro saya kita ditulot tamno Wahyu Budaya. Ayo lo kembali berkumpul bersama kalian Wahyu Budaya karya asli Tulungagung asli lo. Gapyak budale